Jane keter-keter pengen joget lho kat mau tak sawangke tapi koyo iki piye pokoke kemarin kan aku belum duet sama Bunda Sel lho. Lah iya iki padahal lho nek sini tak gandeng dulu nih. Leh belajar ki wis berbulan-bulan pengen duet wes, karo iya bendino ning kamar mandi ning dapur ning dindi pok men request apa jajal lagune podangkune pengen duet iya yakin aku. Ayo nyanyi ora, dulu. Ora, nyanyi. Tidak bisa kamu nyawer. Kowe kudu nyanyi karo si Elisa. Ayo nyanyi dulu bareng sama aku. Jangan enggak suka ah. Buat EFC. Iya. Bunda Celo harus nyanyi sama Elisa Orcharus Halasu. Buat fan-fan Mbak Elisa loh kowe. Iya. Demi fan-fan Mbak Elisa loh. Masa kamu Mbak mau? Yo. Alah, ayo loh Bunda yo. Bareng tak barengi loh nyanyi berdua. Yo mikir, mikir. Bisa. Iki kok anu Mbak Elisa mulih lho nek ra kon nyanyi. Ya kula pulang lho kalau ibu enggak nyanyi lho. Nek ra iso bayar sak yuta. Yes. Ayo nyanyi dulu lah. Satu bunda apa sukae apa lagune apa? Gubok Asmara oke. Podang Kuning oke. Oke, Podang Kuning Mas. Yo, Podang Kuning yo. Boten ayo toh Podang Kuning dulu sama aku. Beh. Versi Thailand po jaranan. Dek Elisa, kita cari tempat yang koyok menikah paran poro ibu bapak-bapak Among Rawo juga ibu-ibu Among Rawe ikut joget bareng-bareng. Okay. Kita cari tempat Bunda yang Cielo pas. Melu joget iki lho. Oke. Iki Thailand. Pak Pur, joget sing, bareng. Iki diregengke suasanane langsung digawe seragenan ya Mbak Elisa. Seragenan po langsung jalan. Oh langsung pergo ngono. Thailand popo ngono. Joget bareng ayo. Kayak dingin ayo digawe sat-sat iki digawe. Iki rada mbleret ora kaya wingi iki. Nyanyi yo. Yeah.
bunga. Lisa. Irong lagu aku wis gembrong biasane iki Mas. Yo ngene iki nak sing jenenge jambut gawe iki totalitas iki koyo ngene iki lho Dek Lisa. Ngene iki kok njaluk 10 lagu kon ngaturke kabeh tanpa henti nak yo. Lha yo langsung garing. Ambekno to. Ale si bundake ngejapo ora ger Dek Lisa to. Iki enek penyanyi telu to. Mosok yo ora di ora dimanfaatke ya Dek Lisa ya.